kala semono sang Gatotkaca amping-amping wonten ing meja malah rikala semono midhanget swanten ingkang tanpa wujud anenggih kumaranira ingkang yang pringgon dari sawargi Prabu Trembaka merpeki kelawan sang Gatotkaca. Soyo indriyan sasara maruta kacarita ana kumarane ngrasaksa greng-greng swarane dekantara lah punika konarpanira sawarga narendra pringgondani sang Prabu Trembaka ciptane galih arsa merpeki kelawan ingkang wayah ing pringgon dari sang Gatotkaca amung nedya paring dawuh apa ta sababe kalamutari naos Prabu Trembaka wis abadan sukma tekse kumara ing mangke sang Gatotkaca maksih wadang nanging sabab apa kok bisa sabjago manut pangandikane para winasis manungsa iku kalamunta wis nyedhaki marang patine kala mangsane sok weruh bangsane lelembut weruh bangsane sing ora katon kala mangsane bisa uga sok ketemu lawan kepundene utawa sedulure kang wis murut marang kasih dan jati mila ing mangki mleger parane sang Prabu Trembaka merpeki kang mayah sang Gatotkaca. Thank you.
wes meh rahino. Sumamburat bang bang wetan sumila ngakoso kayap sanjbang suryo mangram yang lukure ngancok amadangi jagat raya cahyaniro jenang. Sidam sekaring bawono langgeng wayah ingsun ngger katut kaca jagat puniyang ingkang perpeki kelawan jeneng sira buluk paduka menika sinten kawruhana yektine aku iki yangmu ingkang inguni jeneng Narendrana Negara Pringgondani jejuluku Sang Prabu Trembuka aku kengramane ibumu Dewi Arimbi Adoya yang wis darbe kekudangan pun yang wis darbe kekudangan kalamunta negara Pringgondani kala mangsane tembene ora bakal den ratoni dening raseksa bakal den ratoni Prabu Sumarta sing maduwi jeneng atapa tedhae ngandana warih ya mung sira kuluk katut kaca ingkang ijil saka ibu Si Arimbi sira ora luput nggir kabeh kaca malah pun eyang nedha trima banget panarimaning sun dene jeneng sira wis bisa maramata negara Pringgondani nganti bisa kundang kuncara kalok kajana priya negara Pringgondani bisa ngrembaka jalaran jeneng sira ingkang ngayomi sarta kinayoman kelawan pepundhen para Pandhawa kawulun Kanjeng Eyang mung bae ngene yo nggir kabeh kowe mau anut marang adiling kudrat ana piwulang kang surasane mengkene urip kuwi saka sapa urip kuwi arep apa pungkasane urip kuwi kepiye liripun kados pundi Kanjeng Eyang lire mengkene urip kuwi saka sapa urip kuwi ya peparinging kang maha urip Gusti kang akarya jagat lantarane bapa biyung lantarane bapakmu Si Werkudara lawan ibumu Si Arimbi banjur sira lair oneng Madyapada lha kok dadak kowe urip-urip kuwi ngopo urip kuwi diutus
sing utus sapa ya Gusti sing gawe urip. Kon ngopo? Kon nindakake kewajibane urip manut karo kudrate nalika kowe urip. Yen kowe dadi satriya ya tindakno dharmane kasatriyan. Yen sira jeneng Narendra ya tindakno dharmane ratu. Ingkang darbe kewajiban siji memayu hayuning jiwa, loro memayu hayuning kulawarga kaping telune memayu marang hayuning sasama, pungkasane memayu hayuning dawana. Mekaten Kanjeng Eyang, iya. Pungkasane urip kepiye? Pungkasane urip ya bali ana ngersane kang urip. Ibarate gajah mati ninggal gading, macan mati ninggal walulang, menungso mati ninggal darma kang becik, tembunge ninggal masoleh kang murakabi marang bebrayan agung. Ing mongko nggir katut kaca menungso kowe mau nganggo wates arep duweni kadigdayan kang linuwih. Kadigdayan kuwi mujudake piranti. Kowe kurang apa rikala semana wis didadar dening dewa. Kasekten luwihi. Sira wis dipapanake tau didadar ana jeneng Kalah Candra di muka. Kasektenmu ngedapi-dapi nanging ya kuwi. Sak dhuwur-dhuwure kaluwihan kuwi mesti ana kang ngungkuli kalah karo adiling kodrat. Yen to kodrat kuwi wis nekani kasekten kuwi ora njalari apa-apa. Lur Gatotkaca, dene iki wanti-wanti dawuh pangandikanipun Eyang Jonggir. Saiki wis paripurna dharmamu kono ing Madyapada kula. Sira wis pinanci bali marang Loka Baka jeneng sira kula. Aja semelang lan aja kuwatir. Lan kuwi aja nyemelangake. Kabeh pasrahno marang adiling Gusti kang karya jagat. Mekaten Kanjeng Eyang, iya. Nadyan to sira cilik lara gedhe tekaning pati. Sira iku mau guguring prawira kusuma bangsa lan bisa ngarumake asmaring para kepundhenmu. Kula mung tekan semene dawuh pangandikaning pun kaki. Aja nganti lali, ya nggir kula estaken dawuh patuku kanjeng.